Nembon. Jangel-angel temben ditata ki. Iki jane sinden apa bakul kopi kuwi jane. Kopi. Wis ya dil kene ya. Wis ning kono. Titen ana ate ngongkon Wis pindah-pindah ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe Aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangire. Padha mbangire? Matane ya blalak-blalak. Cangkeme sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresno Mas Kluthuk. Ning lak ora sehati tok. Kaya wong lanang ora iso ngugemi pauk setting si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh. Stroke. Mboten Kang Mas. Tresno kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Dhisik, talan. Dhisik. Alhamdulillah. Rene. Pak Cotop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulono to Mas Jo. Siap. Sinjan-sinjan barangku rada nyedak ngulon. Halo Pak Cotop mabuk lho. Nggih, pun. Pun. Minal dinal faizin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo Klitik. Mercone gentek riyen nggih, Mas. Oh nggih. Trah isih. Mengke ndak kaya ndakel ning tengah jalur gasa mengke. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sik, Pak. Kok sik rada akeh. Wau, Pak. Lah saya gede to. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, ampun telas Pak niki. Mulane kula iki paling gedeng karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngapa to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane edan po wong mercon nek ditunggani mbledosi cengele sing nyumet kuwi po. Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jo. Mosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkol Ponorogo Mas Gurit. Anu Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondhaki ya mek Mas Marsudi karo Mas Gurit. Cakep. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Ya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono kok ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Matur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sapa? Mas Marsudi. Ya aja lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budheku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi, macane nyulimbuk. Nggih. Ngeten men wedine mbleset aku. Dalu niki kula Prayo sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih, leres-leres. Heeh. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel
pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Yen wonten kladuke ngatur kula anggenipun nderek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan pun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe enak diendum karo keluargane lan tangga teparune insyaallah piyayi yen seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala Amin ya rabbal alamin. Mas mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki siji mantenan loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu Terus mene omah anyar niki ta omah anyar. lah niki lak teng ngarep omah oh gek kadone manten to Mas Ah niku Mas Suwung. lho niki to Pak muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun nggih mula Mas Jok Luduk tetep derek mangayu bagya Nggih. kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli beliaunya lak wonten Singapura to Mas Inggih ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli nggih garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Pyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma amin. Mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin lho. Lho kok Lho, kabeh lho, kok kuwi lak ya membawakan agama Lho, Islam. ning lafat kepenak nggon tajwid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Mula bapake Anake Kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa iki? Wah kok Pak Gatot. Pak Codop. Aduh. Ki lek omong ra pokro. Dalang ya kleru jenenge wong ya kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel e cangkem mangsamu. Paling kesel pakai budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Lah terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Codop kuwi. Lah kok saged Dados ngeten anu, nun sewu Mas Nggih, Sudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Mas. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entekan. Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Mancanegara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking Pyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mik sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Lha apa kok duduh diseruput? Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sepanun Mas Marsudi. Nggih, Mugi-mugi Mas Dok. ngeten. Dadi ngeten. Pripun? Niki Sik bos sik. Gak po enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyapu to kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono, Terus sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yamene gampang masuk angin. Oh iso. Anu sik kene dindom Nduk. Sampeyan rono, Nduk. Ben kena nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusel wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak Kono. Nah, ayo 3 rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas.
Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo betak-betak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten Mas? Iki klambi abang iki. Ambi-ambang ripatmu Iki dulure kok Singapura. Sapa ki? Iki. Lho iya. Iya no. Masya Ini Allah. keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli Nah, kuwi iya, anggone Pak nandul Eli. silaturahmi karo warga masyarakat Singapura. Iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki ya oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden iki rene. diobrak. Oh Spanyol. Oh. Rene, ayo nduk, prigel sini, nduk probo rene. Iki Jane jane iki nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Lah teko kulon pager ilang nduk kowe nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Beautiful. Ngono. ngene lho. Lah, Spanyol, Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi. Kan yo mesake. Pilih sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis Wis. ngono papat. Oke. Ono jiro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gak Gadil. kono 6 Sitok, kene sitok, ner. papat. Sitok, ner, tambah sitok. sitok. Gadil iki. Rono. Wih. Udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok sik tonton. Iki pas kene. Nah, loh, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Rono, Nduk. Ora penak. Rono. Kowe iki ya ora paham kowe iki kok. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombo kono kae lho. Kok malah mbokon rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, kono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlumau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan kene lho. Nang ndi nang kono ae lho, dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat, Ngene. kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ngendi. Sing apik awakmu ning lapangan kene tadi. Yo aja to. Wis kene wae, kene Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono ah? Yo ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene ya. wis gampang keri kok malah cedek iki. Ya apa? Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Model. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Wis kono. Rono. Rene ambek rono. Wis manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Ono Mbon. Jangel-angel to Mbon ditata ki. Iki jane sinden mbok bakul kopi kuwi jane. Kopi. wis ya deal kene ya. Wis ning kono. Titen ana ate ngongkon Wis, pindah-pindah ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok ren mbok guru kan rene. Apa? Iku mbok gok ren diperkosa sak menebane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten. Jane tutur Nggih. betul. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Putri. Devita kalih
Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. Nggih. Saya bisa menekankan lan niki pitutur Mas. Pripun? Nuturi kanggo tematen kekarone. Iya. Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang lun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger Mas. Ora tau gagal ora tukaran. Mboten tahu. Sebabnya Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kuwi mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wife barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesek Teges. alon lho. Happy wife Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wife, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apik. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Alhamdulillah. Iki sing paling utama Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendele kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? Aku But look from in the heart. Apa Kowe kuwi? ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bakso. Matane kuwi ganggu panganan bae kok. Ya iso. akrek kene ndagel lambune ting slenting ya. Anu we Mas. Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah gak nggih. contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso menika. Weh, malah ora fokus. Aku malah ora fokus ya Mas ngene tadi. Ngene. Pancen ya. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih. Loh, Nyilih iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik, iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengne anak limo, ning urung mesti anak limo ki iso nyenengne wong tuwa siji. oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene Iya. kok. Wah, Loh, jabarane apik. Lho ya, kene ya. Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Pen. Ayo. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga.
Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Penki penting awake dhewe wong lanang yo penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong wedok yo kudu cedhek karo keluargane wong lanang. Ora bancine banci ladan. Iya. Penki penting. Penting. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso ya. Iso neh. Hubungan silaturahmi iki penting hablum minanas hablum minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mie menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong loro. Dolan wong loro. Maem wong loro. Adus wong Dewe-dewe. Lho. Lah kok wong ra loro? Lho klek kongset cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Osane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Piye kuwi cacah ya paham Sledri. Iki nggih gawan manten sok kena kanggo penguat. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho, Mas. Sledri. Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dinggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul. Iya, ora lutut kowe, Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange po enek. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika ketok wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Iya. Lho ngene Bos. Dadi wong ki ora betak-betakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adahe jenenge mangkok. Ya aku mbok wis ngono kuwi kutuk ya. Sik lho mangkok. Moses. Kuwi iki adahe ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Ayo. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge kabeh mbok mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat. Dadi aja didelik-delik kudu diketokne. Dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya. Dadi kudu ngono. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengane kok. Gedeng aja niku. Sendok nyuluk matamu ya. Nesu lho. Nesu kowe tekokno. Aku bakal mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Proba Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sik. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no. Coba. Duduk sempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Nih.
Arep ngopo aja tak teko. Nduk. Mas Marsudi Nggih, dalem. rupa nggawa rega. Nggawa rega. Nek ngeten iki kaya kula kalih si Prigel niki Aha. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh, jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Praba niku Pokoke 24 karat. Ha iki Praba niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar Pon Pojokan ngarep BRI. Ya mbak aja ngenyek kaya ngono Mas ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Ora Mas jahat. ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Heeh. Aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki Masmu ya. Iki sapa? Iki masih raen-rene sampean percaya aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangir. Padha mbangire. Matane ya blalak-blalak. Cangkeme sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Piye? Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresno Ning Mas Kluthuk. ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi, bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Loh, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Wong iki turunan kebo ya sini. Loh, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Omong. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Kuwi malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Ndak, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki tumpakane. gedine sepiro? Alphard iki gedine sepiro? Heh? biasa. Alphard gedine sepiro? Ya Bojoku gede iki penak bojo ditumpaki. ngalor ngidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Loh, lah Sing bojoku dibanggane apa? Ono kaya awake dhewe ya Mas Nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Makame pantes. paling ndak apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodono Mas. Dodono awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina ngombene bintang 7. Puyir Mas kuwi. Kepuyar. Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wirawiri. Riwi-riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan neh. Lah kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsiti sapa? Pak Sentur. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene. Coba Dik. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya, sayang. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu Bangkur, bojomu bangkur, kok. Loh, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah Kembang. bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono Mas. Lemah memang. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa ngono. Lah esuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. nggih monggo. Iki aku duet karo Mbak Praba ya. Kenyeh. Pean duet karo bojone sampean aku duet karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya Nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh.
Ngentayangku terus betul Dani. Jan. Sik, Nduk. Ora wani. Sikile gede iki. Sikile gede kuwi. Sampai lek ono apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya garda wong kowe iki kaya gapura. Mulai ya garda kuwi kok. Mantane siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita kelawan Mas Yoga. Oke. Ngono Mbak. Mbak Putri sopo? Mbak Devita Putri. Loh, Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. ora ngerti arek-arek. Lek trimo TNI enak apane? Iki lho, biyen AL. Apa AL? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku biyen. Oh lambemu. Ya Nduk. Selamat bahagia. Terus ki Nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Detail. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu sapa gak? Yen ndak rungokke aja ngisin-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo Nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Oke. Wah, lah kok irungmu gedhi men sikmu. Kuali. Waduh, balik. Iya, sorry. Irung kok kaya ngono. Suwira petuk ngene iki aku iki. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoke patese saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Elemen. Kowe ngelole piye? Ngelole. Piye to kowe kok Kowe lampune piye? Lho, nek ret sakmene batese Mas Marsudi. Ya. Ret rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Kanan. Ayo. Tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku blukuduk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak kuwi. Menampung Wah, apik suarane. hidup yang baru. Loh, Nduk, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Ah wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko Hongkong kan iki. Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas, Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok ya. Iya. panggilane sayang enek. Sayang, aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Kritik. Bu kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, no. Terus O terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluduk.
Diajeng. Sampeyan lak iya tresno karo aku to. Jane ora. Tak kepruk ya raimu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho mbandani sampean. Oh, benerni aku kowe. Aku mbok Ya bandaran. kan tresno aku tanpa upama lho Mas. Untungmu malah biru. Aku Kak. semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kaya pasangan munyuk gandulan. Apa to Klek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah. Amin amin amin. Nano ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Andi lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok iso. Mentolok Putra putri. Putraku Iya. si Andi lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang Baik. Monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning dindi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah. Nyai apa to? Jangan kali limbuk no. Iya. janjine ora tenanan jebule kriwi anda di grojogan Yo. Kene ndok pikir diaturke mempelai berdua. Pulau wis bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtinge atimu Iwak cucut wadah hidur. Ayo. Ane ke pasar aja tuku cipir. Aja samar yen ra tak pikir radu dik. Aja kuwatir. Aoi. Manuk gagah asoy. Koi, koi, koi. Ana kadal mangani roti. Endang tak budal lihat dik. Aja digondeli. Aoi. Kacang kembang kedele elae glopak-glape dadi gawe yen pancen dikarepake Yaut. ayo Sikat. Eni. Ayo dok brigel. Ayo brigi. Soy. Janjane kowe ning ngendi Soy. Ragatu sajak Jubriani Atiku sun
matur Mas geng Glodok. manggut. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan keluargaan malam hari ini. Nggih. Diaturi sekejap nggih. Monggo. Siap, Nggih. siap, siap. Gini. Monggo, Mas. Sini. Ayo. Please welcome to state. Ini. Oke. Cepada nelongso jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulah tojo peteng yen dikongkon ya sing temen rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan cak ayu come here ayo Wes Kingko, Jo. Nggih. come here Wes Jo. Go. yes Wes Monggo, bejo monggo, tenan Pak, Kingko. good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. iki ya wong Spanyol ta iki masa Spanyol wireng ini oh dudu ta Lah malah sisi kok Kamboja gitu malah. siap yes thank you Sekedap Ade, sekedap Ade. Pak De Ade sekedap. piye iki sisop oke siap moga ngriki nah oke oh gitu siap thank you very much yes Loh, sekedap. Saya ingin bertanya kalian oke enggak apa-apa sini aja enggak apa bentar aja Bentar. nah oke ya oke Ya. siap nah ngriki mon nggih Sekedap. oke yes loh yes Sekedap. trundul Sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin nggak enggak. Saya ingin bertanya sini sebentar. Iki ngeten lho, Bos. Jadi itu Good, saya itu good. bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya Wih, kita ada ya dari luar negeri Iya. Ngono. Sing Duk. Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. alhamdulillah Saking Singapura ugi Iya. rawuh. understand and speak in the Java no Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish? Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol, yes. Thank you. Ah. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. What? Oh, Yos. Yes, Kamto. Ngawur ya, kamtoy blatik sapi semua roto kok. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko. Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakake sapa toh? Lah, kakake sapa toh? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Teko anak ini putranya ya? Putranya. Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke? Baru tolong tanyakan ayah, baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke, Oke. yes. Thank you very much. Terima kasih banyak. Sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit.
Lah lho iki. Tak ngisi kursi ngisi lho. apa? Wong ki dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa, aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning mburi wis omongan, engko tak tinggali. Ngisi-ngisi ngono ki. Tak tinggali. 200 saya. Kagak, no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes, Thank you. Ini Enden. Yes. Enden saya. Enggak apa-apa. Oke, Enden. Ya. Oke, yes, very good. Enden. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol di campuran spaghetti ya. Sesuk ki rencanane ape dijak ning Ya, Spanyol. terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos. Thank you, Mr. Yos. Thank you. Terima kasih, Mas. Ya. Sesuk omono Rencanane iki Imos oleh bisian. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan April. Nggih. Arepe dak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Di luar Banteng. Iki Mas samu yo Kan kono. beda iso. thank you. Thank you, Mr. Ross. Mr. Ross, terima kasih. Mr. Cok Bidik. Goodbye, siap. Cok Buduk. Thank you. Terima kasih besar. Bos, ngene lho. Niki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Legit dari kota Sragen. Enten nggih? Wah, ya kene. Luar biasa. Oke. Ya. Ya coba. Enduk. Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sir. Thank you. Soy. Ao. Hota. Ho. Oe. Oe ao. Asoi. Koi. Asoi. Koi. Asoi. Koi. Lo. Ah, hey. Lo. Le. Alhamdulillah. Yes. Dok, Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinjan ya iki. Alhamdulillah. Ya. Nggih, kula Ando tak seneng. takon do. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Nah, Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih. Kono nggih bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sik lanang, Dok. Ya, bapak ya lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, alah kita yo galak jane. Galak. Om Tole. Lah iya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang, Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener yo Sik, kuwi tak takon. tekon ando. Piye, Bapak Pak? kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, Loh, wong lah iki ora san njaluk ibu, awakmu kudu Nah. kentel, Dok. Ayo, jajal. Iya. Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? Ibu ta ya. Eh? Pengacara. Kok Oh, advokat? advokat. Iya. Ibu ta kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara Pengacara. kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum, ya. membantu Advokat, hukum. Terus Oh. ibu kerja enten apa? Perias manten kare penari. Oh, Apik. Apa? Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Iya. Ngono. Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki Om. Ayo. Alah rupamu ya jeding no kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono ae. Belakang. Anu Karepmu ae. ae, Mbah ae. Lah, Sakarepmu sapa? Ayo, Lek ae nano. Ya. nak Lek Lek. sampean ini ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, Lah Lah ngopo to? mripatmu ireng gini ireng banget ngono lho. ngene nduk pancen Om iki
turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kene apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Lah iki ketoke umur 20 wis ra ndek tangga iki ketoke. Galake rami, Kita iki 20 piye? 20 ra ndek tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa iki? Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi pingkol, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Iya. aku ya. Nembang Nembang apa? apa bebungahe piye? An kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana Oke. tinggalan, paring ana Oke. tinggalan. Heeh. Duit Nah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Nggih. Teko kene mau pilang jam. Gareti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih nganggo swara, Nduk, nganggo Ah, swara. nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jar iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe Mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba coba. Oke. Gocek isik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, iringan Nduk. ora? Gawe iringan ora? Niki ki cejakno. Oh, alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sik gosek, Mbah. Sik nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon ketok. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono, Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Ya. Tak. Nah, was. Sirep. Kak. Ya. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlahirono, Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki tau melu sirkus kok saiki yo. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, ndak eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rempang samu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Iki bayi niki. Kawit kecil nggih bayi nggih. lek tangane lemes aku ra gumun. Kenapa? Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene kok kecedhit sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, gluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Oh, Lah, nggih, iki lek klitik. gluthuk. Oh, iki kluthuk. Bisa guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani.
Iki Om Kluduk. Iki kluduk. Iki Om Klitik. Klitik. Nah. Berarti klitik sing gendut, kluduk sing awake guru. Nggih. Iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Es. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis Hebat, jos. hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso Jerman ular Anu. jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes, oke. Mendes. Niki Coba. tesih ajaran nggih. Oh, lah. Nggih mboten napa-napa, Cah. Pangestunipun. Iki Ah, lho ah. ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa Nduk? Hmm. Ada pernah tak kacane? Nah, ada pernah. Oke ke kameran ya? Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, wae. kau-kau ya kok. Iki nyaline wis diuji ya iso. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian des luas yen sinawang sa selai hai hai Yuh, ya kemanya harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok Raya Mendes kok. Ngomong. Meneng sik nggih, selak lali aku ki nggo. Anu melu kowe kakek aturan. Ya ya saya tak. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki Jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwari-wi. Ya. dasar nggih. Sakarepmu. Dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk ki. Iki jane sindel apa gento iki jane. Itu ndang-ndangan sak kabeh. Kok dengah-dengah. Yen dingan bosone wong Jadi Sragen nek niku sok koyo kutuk ngono. merusui, dicandak terus. Tali gocine Teuteng dlosor. bocor. Berarti candak tali gocine. Sret. Tewu Teu. Teng. Tang. dlosor. Lara lho. Teu tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe no tang tang tang. Gak apa-apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, andane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlencer kuning ngemuk kiring. Cepet men ya. Ya cepet to, Lek. Iki njaluk dia pakai to, Lek, iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. Ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindah. Pindah masih nang Ampun Kok ya enek atekan. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek ta. Iya iya. Tak sakarepmu. Aku kelingan anakku. Sek to, Lek, Lek. Kiwas yen ngantika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae dolan
Ngulon, melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pasti iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas nyekel kita ngene iki. Iki terusno, langsung menek ngene. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis, kenes nenis, kenas kenis. Jasmane ngelik ya teko. Pacaane tregel mujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbuh lahir bang Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, Tangan legit, legit, legit. Jan luar Sama-sama. biasa. Saleh ni sampan nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang ini saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi, katen bat nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kowe piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Lha tek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Oh, Pak Dalang, alah. Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kaya aku ora kok kowe wong tak cilik. Jenengan Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak iki lho mau tak. Atake kok ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaur kok anak batang Bangsane. tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami, Le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Waduh, Sri Tanjung. apa iki? Nah, Napa, Mas? Sik. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapalne naskah. Berarti kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. cita-cita. Dadi apa aku? asih dados. Ayo udah cita-cita. Aku iso. Ayo, kula dadi napa jajal sik? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tajak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Ah. Wis, Kluthuke mban. Oke. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Loh, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma iki dadi abdi, Heeh. terus sama niki Prigel. Prigel dadi abdi. Ya oke, siap-siap. Yo. Kentonganmu tuk. Ya kentongane wis, ndang. Tak Ndi? kladenane kene. Si Tanjung! Si Tanjung! Kaki ngerene si Tanjung iki. Hei, si Tanjung!
Tanjung. Dawuh Kang Mas. Yen nganti Si Tanjung. Si Tanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Si Tanjung. Kang Mas. Yang Kowe iki kapane tuk? kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenang lho. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane kok. Lho, wong kendongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kendongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang anak wedok pi to? Gitu. Edan. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenanan. Di Tanjung. Ini. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sladikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora to. Saking mbeseseke dodo ngempet. Mbes segadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung. Dawuh katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sladikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sladikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik nyanyimu. Oh, Kang Mas. Si Tanjung. Ngendikane panjenengan niku Yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener. Boten. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenake ana ing taling aku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh, Stroke. Boten Kang Mas. Tresno kula namung kelan panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noler ini. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Boten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. Lah niki Ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Boten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresno kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja gorok ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ana ing kadipaten. Ember. Nyampok rusuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Tentangane. Lho, urung. Kok iso. Si Tanjung, Dawuh Kang Mas.
bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan oning papan kene. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sutanju. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula, nanging kula tetep tresno kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sutanju. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe ora. Ampun Kang Mas. Hei. Lemu gocek kok bablas kene. Hei. Asem iki. Boten Kang. Iki sinyale pas ape. Si Tanjung. Boten Kang Mas. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Dajeng. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Ayo. Biang Emban. Tolong aku Biang Emban. Gusti pun. Biang Emban. Kok kaya melelakan ke Biang Emban. Mbane kayak bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tetep Gusti Putri menika. Nanging kedaden nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika boten tidak sedeng. Nanging menapa panjenengan tak menika warna sakit terus sing mana kula. Oh. Ayo, kowe kon doblok. Bendaramu tuh minta sedeng ora? Boten Gusti Pati. Kowe aja gero. Kula boten kula menika matur blokon dipandang panjenengan. Bendaramu tuh minta sedeng ora? Boten Tuh minta sedeng. Boten Gusti Pati. Bendaramu tuh minta sedeng. Boten Gusti Tuh Pati. minta sedeng ora? Kowe jawab. Boten. Tuh minta sedeng ora? Boten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tuh minta sedeng ora? Lakune iki. Ayo, Sri Tanjung. Jawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo si Tanjung kondo kaki kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Salatikrama. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula samenika nanging menawi ludira kula agondo arum kula boten tumindak sedeng Kang. Ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula. Kowe kondo kepiye si Tanjung iki? Menawi ludira kula anggondo arum
kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le, siji le. Le, siji. Belok. Ayo, nyeng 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 slindro. Nyeng nyeng. Belok. Ah. Nyeng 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 nyeng. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam, simbal tok. Kayak betul gajah. Si Tanjung. Kowe kondo yen lu digeram manggondo arung ateges kowe ra mindak sedeng sak banjure yen lu diramang gondamis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung Dawuh Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir ya lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe yo gini kowe nangis Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng. apa wis gemer Manuk gemak. kowe ra cengengesan apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu Sampun menika leres Gusti Patih. garwaku yen kondo ludrane anggon tarum ateges ora tumindak sedeng Menawi penyambet pitados monggo kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nemuraken. gawake Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandham dajeng Si Tanjung kowe kondo yen ludramu anggon tarum ateges kowe ora tumindak sedeng aduh Si Tanjung peluh wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung Radi mandap. coba peluh Si Tanjung Sampun gondo dereng. ya kene mudhun ora gondo Radi mandap malih cobi. waduh Sampun. peluh Sampun. Si Tanjung peluh Si Tanjung waduh Si Tanjung aduh Si Tanjung aduh Yajeng Si Tanjung waduh aduh Yajeng yo kene kowe tumekaning pati Yajeng Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku klat Gusti Patih. Dangao. Dangao. jebelut dirane karo aku Si Tanjung anggondo wangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. aku kladuk Sawi penyan jumeneng. Menawi mangkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Yajeng Gusti Patih. ayo dirukti Mboten saged. Utang duit saur duit utang puluh saur puluh utang mati saur mati. Ya mboten mati saged dengan kula. Bajo Soko keri. Weh, teko karo aku. Asli. Kita enek sing remaja gedike ndase. Aduh. Wah, cetha. Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. Loh, mosok mati ditanggapne campur sari. Iki apa to ijane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati iki bangga mergo ngilongi jatah ngono lho dadi. Mangsamu. Yuk, Hani Kusuma. Sepate cah. Monggo. Ayo,
Siap ya, Dek ya. Berdua. Berdua kali Mbak Prigel. Ya, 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 Sepop. Dados. Ya. Oke. Ya. Dani karo Nduk Prigel. Wis Nggih. iki karek seneng-seneng. Ya, wae, Mas. Niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Heeh. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nggih. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Nggih. Nah, siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring Ibu Soni dukuh tengah Desa Pengkol nyuwun gending lagu Podang Kuning Sambel Kemangi matur suwun. Wonten malih request lagu tuan rumah Bolo Pawon Nggih, dan Pak Noni apa Pak Nani niki. Pak Noni. Nggih. Pak Nani setunggal menika nyuwun Lali Janjiku. Nah, kaping kalih Uler Kambang, kaping 3 Caping Gunung. Wonten malih sugeng dalu nyuwun tembang inggih menika Podang Kuning ninggal katresnan ugi gerigis Bokong Semok Nah, pas niki ugi kalau- sabar. Pas calon niki. Ingkang Pak. nembang kedah Prigel. Wes. Nggih. Saking Pak Wandi matur suwun. Nggih. Oke, menika dipun Ah. jangkepi. Hani Prigel niki termasuk sinden sing multivitamin. Dados Multivitamin. sing sembarang iso lho. Multi talenta. Multi talenta. Lah ngoten lho, tapi ning ngombe vitamin. Dadi sing mbok pinangkan iki kan mau wis to kalem-kalem. Saiki bebas ki grigis apa napa? Ayo grigis wis Grigis saja ya. Grigis. Grigis ya. Ya, karo Hani, karo Hani, karo Dani, Hani. Dani. Nah, nanti nggih diparingi katembut napa mboten? Oh, gak katen bat, Oh, katembut. Hani. Grigis Bokong Semok sabar Wes, bebas, ninggal katresnan monggo. Pun. Nggih, rapingetan Mbak. Nggih, mengingetan ngulon nggih. Etan niku pundi ya, Pak? Oh, mriko. Oh, iya. Nanya di sini aja gitu. Sarga ada Mbak Prigel Mayangger. Jojo sing tetenan. Wah, Matur Pak nuwun Marsudi. Mbak Prigel, Mbak Hani Kusuma nggih. Nah, tapi sateruse Dawuh. bocil rumiyin. Siap, Nah, siap, sing siap, bocil siap. Monggo. pesinden luar biasa. Nggih. Wah, jan kok Ah, generasi terus pesinden menika. Ah, Nggih, pancen nggih. estu Wah, beli jan. dalem menika nggih ngremenaken penggalipun Nggih. Kyai Kata. Nggih. Siji ngremenke piantun kathah. Ayo nduk Menika legit. Kelompokne Heeh, seniman seniwati. Git, kene git. Mumpung urung ngantuk nggih ya. Wasik. Git. Iki dawuh saka nyimpen Bapak Marsudi kan mau kan nembangnya kan klasik to. Apa mau? Nembang mau cah mau. Jineman Mendes. Jineman Mendes. Mendes, saiki wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas nduk sayu. Campur sari boleh, Nduk? Ya. Boleh. Campur sari. Saged Ya. sampean? Saged? Sakit no. Tenane. Tenan. Ya. Sagren lho ya. Seragen. Lah ya seragen. Nembang apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Heeh. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu.
Ya Tak dimong to tak kira dimong lek to. bar linggo ki terus mari ya panggah ya anu. Dimong ya bener sembarang yen ditakoki bocah ki ngene iki lho. Mare wong tuwa ora diajeni canom ngene iki. Ya nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Pembuke. Nah, ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih nggih nggih. Coba. Napa nggih? Loh, sragenan akeh. Akeh Lah sragenan. iya iki mikir sing gelek. Pirang jam nduk Gelek. mikirin nduk? Paling setahun kena. Aku lak ya sedeng kene wis munggah-unggahan to ki. Kok iso Anu mawon. pelok Ah, slendro. Anu napa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gending sembarang tinggi sragenan kena. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Kabur. Katresnan. Ya. Ya pas enek Oke pas kali tulisan. Ayo. Kali panyunan. Ya. Imbangno katresnanku ya nduk ya. Nggih. Oke sragenan ya, oke. Ya. Yuk. Ayo, Dok. Legit. Nah, ngono. Asoy. Ayo, Dok, goyange, Dok. Dereke Mas Marsudi, Dok. Asoy. Oh, Ya. Oi. Ya. Ayo. Hoppa. Hoppa. Yuk. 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 Soy. Ho, ho. Ya. Ya. Ampek tenan. Nggih pangestunipun. Sik, Dok, pedal listrik. Pedal listrik Sapa kae pindah sapa kae? Basamu kok pit iki. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to kene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih, nggih, nggih. Lek etan motor. Lali motor lho, Nduk. Ana Beda to tibae. Beda. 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 pit ki motor nek pit enek donone iki pidana kuwi. Beda. Mangka Kang Mas katresnanku tetep seni. Ya. Hota, hota. Hota, hota. Soy yo. Soy, soy,
Wah, jan elok tenan. Nggih ambekan sik nggih. Oh, wis tak ambek kok sak sirmu, Nduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Mungkin cah cilik kudu nyenengke. Ya ngono Nduk, nyenengke Cak. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah kecuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, kuwi padha karo ngibadah sunah Rasul. Mateni setan 1000. Tur sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki. Jajali, gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Tak yo enakne to. Ayo, Nduk. Monggo. Tutuplah, Nduk. Lanjut nggih. Nggih. Ya. Mongko kangen katresnanku rebaseni Yuk. Awas. Ya. Oh. Loi. Lo lo lo. Bisa teso. Alhamdulillah, wah luar biasa. Tak dongane. Matur nuwun. Nduk sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? 27 kosong. Ya wis padha Om ya kosong. Oh, gendeng. Aku mek ngomong ya. Pancen iki rada kabeh rada sepi Nduk pancene. Iya rada kemarau Iya, tak dongakne sampean sok ben dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun. Dadi Ya. wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do kenal jenengan ya. Amin pangestunipun. Ya nggih nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman, dadi seniman oke. Wong sekolah ki ya. Oma yo ngono. Iya. Loh, iya no. Ommu ki SMP, SD, SMA tutuk. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Keduren, iya, saking dure sambil bledek dek iki.
Ya, makasih ya. Iya, iya, Nggih. iya, makasih. Langsung sedaya waranggana Nggih, nggih, jumeneng Cak Jo. Jas. Nggih. Nggih, telepon sampun tak. Oke, Nggih, siap. nggih. Ini Apa? berarti kor nggih, Pak? Ya. Kene ndak Kabeh sampe di munggah. sini di tengah. Ini. Aku tak temu mriki niki. Iya, iya. Mangke kang dereng dipun pinangkani pamulitipun dipulajengaken wonten ing Nggih. gara-gara. Siap. Nggih. Monggo seluruh paranggono kula aturi Nggih. jumeneng sawetawis Nggih. untuk melengkapi pagelaran wayang kulit Ki Marsudi. Ya. Nggih. Ya. Tembangipun Gus. Niki caping gunung mawon. Oh, Nggih, gitu. caping gunung. Nggih. Tapi Ayo, gunung langsung langsung dangdut. dangdut. Nah. Ah. Ngono, Kene, ya. kene, kene. Nih, yo kene. Sapa ki? Nih, ana kene. Wah, Rada maju dok, rada maju dok. Ya kene. Iki lho. Ayo. Moga, moga, moga. Moga, moga. Moga, moga. Ayo. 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 Ki Marsudi campur sarine. Ya. Cocok kali pamundhut tuan rumah. Ugi bolo pawon. Nggih, jambi saya, jambi saya. Nani, nggih. Ini mikmu ndimu. Oh ya, Nduk. Monggo dangdut samping gunung. Hmm.